Utang. Kau nang anu kumi mandap wayang, jarane sugih. Lah wong aku ndak anak jantan aku ditinggal blelengan. Wah, gede. Gak aku ngene iki golek klikong iki nek ngejak wong wedok iki sae kebak. Lah ning jenthek tok ya karang do gemang dijak dolan. Gak aku yang ngene iki ya aku rong iki ya Allah ya. Aku ning Gusti, gek wis ndek anak siji glelengan kok ngono apa aku kudu kuat ning kene iki. Nganggo sarung ki sarunge bang-bangan ki siji. Klambine rada leng dawa ki mung siji. Dene gleleng nggo saiki ki enom Cek kemake ya. Glelengan tenan aku walah. Isih. Ning aku ya mbingan konggere aku kono ki turut tangga kuwi lho. Oh, kayak biyen lho rene kok. Ndak anakku ya turut tangga. Dolan kayak biyen lho. Oh, alah kaget aku. Terus iso nyambut gawe kuwi. Mane nek nang kulon ki garap sawah ya angon bebek kuwi nang kono ki ya mlelengan lah terus disenenge kok Mbah Pawiro. Aku ya krungu ning ngono. Golek-golek bojo dhewe mbasan ditinggal wis duwe jak rene ndek anak kok kaya jaran ditok wis kok nggodhokang esuk minggat sore minggat. Cah ngingoni sapa aku ya ngono kuwi. Lah kepiye nek kowe ra iso ngingoni aku tak mulih ngulon. Aku mulih sewengi iki janto sewengi ra gelem meneng nangis aku golek lama. Lah terus omong tanggaku, "Ah, aku tuh iki sewengi nangis bae." Kono ya donak-nek makku neh terus iso mbicak, iso blidik ngono kae. Embuh ki tekan iki ora ngerti aku mana. Aja nurun-nurunke anakku. Becake sing anak sing jare dimantoro kok. Ale ket enom ku dolan kok ya. Lah kok dolan ora gelem ngaji, ora gelem ngapa-ngapa. Lah mene ki bor sekilo dintekke sak ndekang, lah kok wonge buta apa. Buta to. Kayak saiki kirane sisri tak kon pengen dolan karo sing wong donda-donda ndak dadi gusutane elek ya makne nggo aku ya kowe iki nggo sethithik. Meyayeni sandangan sing apik, tengok sila sing apik ora nduwer nang ngene si lagi rek ning ning dadi gentuk-gentuk ya sak pak. Keleng ngunake aku. Kaya ki bojone bagus, nggo dolan ra etuk. Etuk omongane sing pernah. Elek ya nak. Dolanan sing wong nggon agama. Dolan aku padha dolan nang dolan. Lah nek ora nang omah, tengok kok maca tasbih, kok alhamdulillah.